zaman saya ini handphone saya canggih yo. Dhisik awal-awal pengen iso nggo foto karo video tok. Nah, saiki kok iso transfer bang barang. Iso udolanan TikTok. Iso kaya sing obabang ngene-ngene iki bumerang. Iya, memang bener Pak Babin. Saiki hebat. Tapi yo kuwi Pak Babin, handphone saiki iso marahi bocah-bocah males. Nah, mendino iki dolanan HP mong game Pak Babin. Tapi jenenge bocah memang kudu perlu pengawasan, Dul. Aja main dolanan HP terus kudu dipantau. Iya sih. Selain dolanan HP kan HP yo iso nggo belajar, sarana pembelajaran. Kabeh mung pengetahuan iso juga lewat handphone, Dul. Iya ya, bener juga ngomongmu Pak Babin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya lah, anake bapak sing ganteng dhewe. Saka ngendi le? Dari Titan, Pak. Nah, ngene iki. Anake Pak Dul Kemit sing ganteng dhewe, dolanan sepedaan, pit-pitan. Aja mung bendina nyekeli HP-ne bapak nggo dolanan nge-game. Iya, Pak. Oh, iya. Oleh arep takon, Pak. Takono le, ana apa? Nek uang berbuat salah, kowe kudu apa, Pak? Kayak takonanmu kayak wong gede, wis dewasa. Alah ya canggantreng, canggantreng. Wong anake bapak siji-sijine kowe ganteng dhewe. Ya mesti wong nek duwe salah, ya kudune wajibe njaluk ngapura. Bener apa, Bapak? Bener. Terus nek ana wong sik di ngapurane piye? Kudu piye? Waduh. Nah, pertanyaanmu semakin rakar-karuan kayak wong gede le. Ngene le. Dadi nek wong duwe salah kudu ngapura. Lah sing wong sing dijaluki ngapura kuwi le, karo sing wong berbuat salah ya kudu ngapuroni. Wong Gusti Allah ki Maha Pemaaf karo hambane. Bener apa Babin? Bener. Dadi nek dijaluki ngapura, wong iki kudu wajib memberikan maaf. Bener bapakmu pinter banget deh. Berarti nek aku ndek salah karo bapak, bapak arep ngapurani aku, Pra? Aku nganae bapak ki mau siji-sijine kowe sing paling ganteng, sing paling bagus. Ya jelas ngapurani kowe to, Le. Iya rak Iya to, bener. Matur nuwun lho, Pak, wis maafke aku. Eh? Sik. Lah kok ki njaluk ngapura karo bapak iki? Ono apa to, Le? Kuwi, Pak, makan aku pit-pitan to, Pak, nggo HP-ne bapak. Nah, terus pas aku nunggang pit, HP bapak tiba, bapak kelindes motor. Eh? Apa? Tuh. Ya mau lho. Aja ngegas-ngegas. Oh, jangan ngegas di ngapura. Iya. Ora apa-apa, Le. Terus ini bapak saya iki ning ndi? Iki, Pak. Eh? Jabang bayi. Tuh, oh. Eling mau omonganmu. Ora apa-apa, bapak ikhlas. Tapi iki kok dadi ambyar ngene iki? Alah, piye Pak Babi? Anakmu sisi-sisine iki. Oh, tapi modele ngene iki alah, asem.